Menungsa ora tatanan. Oh, keparat mangus main jajalanan. Bagong, wis ajak repane karo Begawan Durna. Sawangen. Sawangen apa sing tak gawa iki? Sampeyan beto titit. Wah, kowe nyepelek kowe anggepmu apa? Anggepmu iki pusaka mbiyen-mbiyen. Iki Kyai Sunda Manik Pamun sing satru sekti. Kawula cilik kaya kowe ora bakal kuat nadai dayane Kyai Sunda Manik. Mang tibake, Mbah, mang tibake. Mang tamake teng dadane Bagong. Nek pancen dalu niki kodrate Bagong mati kalian Kyai Sunda Manik, monggo mawon, monggo mawon nek takdire ngaten. Ning nek Gusti menghendaki Bagong dalu niki ora keneng napa-napa. Ora kening dayane Kyai Sunda Manik. Nggih, kula ora bakal kenging napa-napa penemban. Mo nyepelekke menungsa ora tatanan Bagong. Sawangen. Sawangen lho. Wah, menungsa ora tatanan. Tutu lamun katututan. Lamun mangsa prawira dikaya. Prawira dikaya. Pronangkono magawya kelarira wang wang. Oh. Walah ana urip kaya kaya ngene. Rumasaku laku sak laku ora enek sing bener. Aku ki mung kepengin muktekke karo anak-anakku, aku mung kepengin mujudke apa sing dadi gegayuhan anakku, ya gegayuhanku ki mujudake gegayuhane anakku. Oh, piye mumet ta iki? Aku ndek gegayuhan, gegayuhanku iki mujudke gegayuhane anak-anakku. Wis gur mbulet nang kono lantan. Nang kok ya mesti wae enek sing wong sing ora seneng. Maka tembunge para kiai, para winasis padha ngendikake. Nek kowe ndek rencana kuwi ora usah mbok umbar, nek kowe ndek rencana kuwi nggonen dhewe. Mergo nek mbok umbar mbok kandhak-kandhake sapa-sapa. Kuwi rak wong kabeh dadi wong akeh do ngerti, wong sing ora seneng do ndonga elek, aja kelakon, aja kelakon, aja kelakon apa sing direncanake. Ha ning piye, mosok aku arep melu sayembara aku ora entuk idi palirah saka ngarsane Jeng Sinuwun Prabu Puntadewa. Ha ning piye wong seneng ki ya pancen kudu ngene, ya ora apa-apa lah mbok ah. Aku nek gagas iki malah mung mumet dhewe rumasaku kok. Wis ora apa-apa. Niatku wani karo Begawan Durna ki mergo niatku wani mati mergo nglabuhi karo anak-anakku. Wis ora apa-apa. Kurawa tekan kene ladenane, saiki aku arep tanganku cendhek, sikilku cendhek. Wis ora apa-apa, engko tak saduke ora apa-apa. Wis ora apa-apa wis. Arang lehku teko mau ya wis telat. Ngisin-ngisin ke rombongan aku ki. Wis ora apa-apa, tak entenane kene Kurawa kon tekan ki lho. Kerak Ndara Sedewa to kae. Lho, arep tindakne Den mriki Den. Kajaryan putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta. Oh, yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta. Oh, Loh. Panakawan Bagong. Nggih. Ha niki Ndara Sedewa. Iya. Kula ngaturaken bekti kula konjuk nggih Ndara. Iya Bagong tak tampa. Pangestuku tampanana Panakawan. Sampun sanget anggen kawula pundi dadosna jejimat. Anu ngapunten sinuwun kok menimbulkan pertanyaan-pertanyaan. Loh, tembung apa kuwi? Maksude tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ingkang abdipun Bagong. Sampeyan ajeng teng pundi? Bagong wonten Jawa. Iki mau jroning pasewakan geger merga bapa Wremban Durna ingkang keduga bakal murungake sayembara ana ing negara Ngamarta ingkang wis dianake dening pun para Pandhawa. Sayembara napa? Babagan Ndara Abimanyu le tindakan ilang niku to? Iya. Terus sampean teng mriki wigatine napa? Bagong wonten dawuh. Gandeng aku ora nrimake rasane atiku yen to sayembara iki mengko cabaraning gawe. Tumuli ora usah nganake sayembara, aku dhewe wae. Ket wektu dina iki keduga bakal budal golek ana ngendi durunge anakku Abimanyu ing Tanjung Anom ya anakku Abimanyu ing Plongkowati. Oh, dadi sampean niki ajeng goleki Ndara Abimanyu. Iya. Nggih. Ning kula nggih ajeng goleki niku Ndara. Lho. Apa kowe nampa dhawuh saka Prabu Puntadewa? Mboten. Wong mau ming disekarep Bagong nek pancen kowe arep goleki anakku Abimanyu ya sak karepmu. Bab perkara sayembara ki mung kari sapa dhisik sing iso ngentukke, mung kari sapa dhisik sing iso mupu wujude sayembara. Lah terus saniki sampean pripun? Kula pun saguh apa nglakoni aku lajeng mbudidaya kula ajeng mupu sayembara, sampean kok malah ajeng golek niki pripun? Siyose sampean apa kula sing madosi Ndara? Kakyat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana. Oh, ya jagat pangestu karo wayah lur jagat. Bagong wonten dawuh. Wah. Mbasan tak pitung-pitung lah kok malah dadi lega rasane atiku. Sebabe napa? Ing titik aku ing wektu nalika semono aku bakal golek ana ngendi anakku Abimanyu ing Tanjung Anom, ana ngendi dununge? Nggih. Merga aku krungu rembug ning negara Ngamarta yen to sayembara bakal digagalake ya bakal diwigarake. Teges ora bakal ana kawula cilik ingkang keduga saged iso mupu sayembara. Tantrimane Sedewa kuwi yen to iki mengko sayembara ora sida kelakon. Teges ora bakal ana kawula cilik ingkang bisa mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Dendho. Teges ora ana kawula cilik ingkang bisa keduga munggah derajat lan pangkate. Mula aku ora nrimake tumuli tinimbangane mengko ngorbanke kawula akeh, ngorbanke kawula cilik ingkang keduga padha kepengin mupu sayembara. Luwung becik aku ngorbanke dadi awakku dhewe ingkang tak korbanke aku ingkang duga bakal golek ana ngendi durunge anakku Abimanyu. Pun pun sampean lenggah mawon teng satriyan Bumi Talun. Lho. Banjur ingkang ngupadi Abimanyu. Lho, sampean iki pripun to? Kula sing keduga pun saguh mbudidaya ajeng mupu sayembara. Ngono Bagong? Nggih. Oh iya. Yen mangkono aku malah tak bali ning kedaton negara Ngamarta. Mergo aku malah rumangsa isin bareng tak pitung yen to kowe wis iso sartane kowe ingkang saguh nggayuhke ngupadi ana ngendi durunge anakku Abimanyu Bagong. Lah nggih ngaten mawon malah penak ngono mun ora mrencok-mrencok ngaten iki ya. Tingkah anggra sesumbar mawa lindu bumi kuncing kumalodha kuntur ketuk ong lumembah banyu kanggo mambang ong ora pangling Sengkuni. Lho lho karo patih kok njangkar. Ah ben jangkar ya ben, arep ngopo kowe? Wani ye. Lho lho. Engko sik aku ki arep rembukan karo kowe. Mumpung aku isih gelem rembukan alus-alus, mbangane kuwi mengko mung dipulasara karo Kurawa. Ora wedi aku, ora wedi. Meng dapur-dapure Kurawa. Kene nek kon nggo keset kene sirah tak ngene bal-balan. Lho lho lho. Bocah iki kok kewanen. Sapa kuwi? Kuwi mburi kuwi sapa kuwi? Takonono iki. Kayake Kurawa arang-arang metu kok iki. Sapa kowe? Ndes lho. Karo Bendoro ora basa, malah ora sopan. Ora sop gunane apa? Sopan gunane apa nek mung arep gelut? Ha? Kowe iki nayaka, dapur-dapurmu iki nayaka negara. Ning nek karo kawula cilik kaya ngene kok do sageleme dhewe iki ora patut, tak ajene ora pantes. Aku ngerti kowe iki wong nomor loro ning negaramu, kowe iki wakiling Nalendrane Sengkuni. Iya. Kowe iki wakiling Nalendrane, kowe tekan negarane wong mung arep gawe rusuh. Ora guna derajatmu patih, tekan kene nggo gateng ndasmu kene. Lah karo wong tuwa, wong tuwa aku mbangane dapurmu. Rumangsane kok aku mung arep mupu sayembara kok dingel-ngel karo Kurawa. Ya wis ora apa-apa tak tampane kene. Kurawa nek arep ngantemi aku kon ngantemi. Nggih sik. Perkarane iki ora kok Kurawa arep ngantemi kowe iki ora. Lah terus ngopo? Perkarane kowe wani karo Kakang Durna. Monggo kowe ngerti dhewe nek Kakang Durna kuwi pujangga ning negara Ngastina. Kakang Durna kuwi pendhita ampuh. Ning negara Ngastina Kakang Durna diwedeni, lah kok dadi kowe ming sak drajating panakawan, kowe ming sak drajating batur, lah kok teka wani karo Kakang Durna ki sing mbok nggo ragat apa? Wong ki rong tau dinehi boga mentah ki ya kaya ngene iki. Kowe urung tau ngrasake didugang tungkak midak telek ya. Urung iso ngrasake apa piye? Ngene ya, Bos. Kowe omong nek Durna ki ning negara Ngastina diwedeni. Iya. Nek Durna tekan negara Ngamarta kok mbebutek banyu bening kana negara Ngamarta, luwih-luwih nyangkut harga diriku. Ha mbok Durna ki dewa aku ora wedi. Rumangsane apa kowe? Lho kowe apa ora wedi kena walate Kakang Durna? Walat ki apa tak takon? Surtayu wonten dawuh. Oh, Surtayu ta iki. Walat ki apa? Lho, lha kirangan. Ora iso, ora ngerti artine kok muni, ming tembung jarene. Saiki sampean arep ngopo? Kowe cilik tak rangket, tak krincung sikilmu, tak bondo tanganmu, tak lebokke pakunjaran negara Ngastina. Gedhe kowe tak pateni Bagong. Oke. Mati tak wujuti kanggo anak-anakku, ora apa-apa, ora masalah, Lho. Kowe mati arep mbok wujuti apa kowe iki ora wedi mati? Nih, apa? Wong urip ki sing dinteni apa? Tak takon. Wong urip ning alam donya sing dinteni apa? Nek udu modar. Wong urip sing dinteni apa? Hah? Kowe ngenteni apa? Kowe ngenteni entuk tunjangan saka pemerintah negara Ngastina ya? Kowe ngenteni diundhake pangkatmu ya? Kowe ngenteni diundhake bayaranmu. Udune, kowe iki ngenteni modar. Lha umurmu ki saiki wis 75, kowe wis patih tuwek. Wis bungkuk, untumu wis entek kabeh. Mung karo ngenteni modarmu ki kapan? Lah sembrono tenan bocah iki ana patih kok dielek-elek. Patih iki nek nang negara. Patih iki nek nang kedaton. Patih iki nek pasewakan. Kowe tekan kene adu arep karo Bagong, Bagong kuwi kawula cilik. Patih adu arep kamu karo kawula cilik, ya gelem ora gelem kowe dadi kawula cilik ni. Ah sembuh. Kowe pancen titisane iblis kowe iki. Kowe iki iblis njelma dadi menungsa kowe iki. Kowe ngerti Bapomet kae ora? Bapomet ya apa? Lah ya kuwi iki kowe. Sesembahanmu ki diwaning iblis. Wis ora caturan ngono kowe. Wis ngono kek dirambungi. Nggih man ngestaken dawuh. Heeh. Bocah cerewete ora jamak. Sajake bar meguru anyar. Oh, meguru anyar ndasmu kowe. Yo. Urene wejang kowe. Kon ngumbah raimu, kon goreng harga dirimu pinter turah-turah Bagong. Iya, nggih, nggih, nggih ndasmu kowe. Ana minggat. Anak buahmu kon kan kene keset raine. Padhake iki penguasane Pasar Argosari, Cek. Anggepe apa? Rene. Wah, parat Bagong. Wani karo Kurawa. Ngapamu sing tak wedeni? Kowe ora wedi mati apa piye? Tak takon kowe linggo sik, tak takon kowe linggo sik. Kowe urung ngerti wedharane ngelmu sangkan paraning dumadi to kowe? Lho. Ngelmu sangkan paraning dumadi kuwi apa? Ah, ngene iki Kurawa uripe mung penuh dengan kemaksiatan ki ya ngene iki. Kowe iki nek tekan ngomahku, kowe tak kandhani becik ora kena, kowe mung tak uneni sumum bukum umyun fakum layu bok sirun. Lho, kuwi apa? Kowe picek, kowe bisu, kowe wuta. Wih, picek karo wuta kuwi padha wae, Ding. Bedane apa picek karo wuta? Bijil ngono wae, mencicil ning ora iso ndelok kaya bapakmu. Oh, parat. Kowe ngelokke Kanjeng Rama Prabu Destarastra. Ya ben, wong sak tedak turune Prabu Destarastra iki cacat kabeh. Prabu Pandu kae tengeng. Terus bapakmu kuwi picek. Lekmu kae Yama Widura kae becik sikile. Tak omongi ya wong kaya kowe iki mung kebak lelethek, wong kaya kowe iki mung kebak dedosan. Lho, kowe omong kaya ngono kuwi nganti kaya kowe ora ndek dosa. Aku ngrumangsani aku ndek dosa, Mas. Ning kala mangsane arep aku ki ya wong kebak dosa, menungsa ki ora luput saka kaluputan. Ora luput saka dedosan, ora luput saka tumindak maksiat, ora luput saka perkataan-perkataan yang tidak pantas, kuwi menungsa. Nek kaya dapurmu ki wis keliwat ukur, kowe iki wis melampaui batas. Kowe menungsa sing dilaknat karo Gusti Allah, ngerti ra? Parat. Malah sajak kowe arep ngejak adu kepinteran karo aku. Weh, mbangane perang getabikan, ayo to, mbok adu bacot ngene wae. Wah, ora iso. Kurawa kuwi wong atos, Kurawa kuwi wong kendel. Apa dikira ngrampungi dapurmu? Ndadak ngenteni wektu sedina. Apa ora saka kian cangkem kowe? Ben, aku nek wis labuh karo anak, janji Kurawa kowe nyenggol anakku, aku wong tuwa sing kepiye aku nek meneng wae. Ya, le nek tak labuhi Kurawa tak undone nganti bapakmu iso kelakon munggah derajate. Iso, oh, hut. Aduh. Aduh. Sambato. Kowe mengkere ora iso wani satriya aku. Yo. Hut. Hut. Aduh. Wah, kok keneng terus ta iki? Oh, ngantem. Aduh, aduh aku. Ya, sambat kowe. Aduh, mati aku. Hut. Mati kowe yo. Hut. Mati kowe. Aduh. Oh, anggepe apa? Yes. Arep ngantem tangane cendhek lho. Eh. Wah, keneng terus iki edan. Aduh, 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 aduh. Candhak sirahmu kowe. Waduh, Mbak. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh. Aduh, Mbak. Aduh, Mbak. Aduh, Mbak. Aduh. Aduh, aduh. Aduh. Aduh, Mbak. Aduh, aduh. Ayo, aduh. Mati kowe. Sambato. Aduh. Aduh, Mbak. Aduh, Mbak. Aduh, aduh, aduh. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh, Mbak. Aduh, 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 aduh. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh, Mbak. Aduh, Mbak. Aduh, Mbak. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh, Le, wah modar tenan iki. Waduh. Wale nancepke jero banget kok. Waduh, aduh, aduh. Aduh, mengkari ngenteni ajal. Aduh, aduh. Walah. Wah sembarangan. Surtayu iki. Aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Aduh, aduh. Yo, kalau yo. Yo, kalau yo. Hi. Hi, aduh. Edan Kurawa keranjingan barat. Wah. Wah, urung tatu kulite. Urung putung balunge wis ngetoke tombak. Aduh, alah yo. Aduh, aduh. Aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh, kurang ajar kowe. Wah, wong kelaran weteng mah di video. Mbak ayo nek arep weruh ngisor weteng ayo. Aduh, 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 astagfirullahaladzim. Wong arep wong kelaran kok isih kelingan barang kaya ngono. Aduh. Aduh, aduh. Tan samar pamoring sukma sinuksmaya winaya ing asepe. Sinimpen teleng ing kalbu. Oh, aduh, aduh. Ora kuat tenan iki. Gancang ing carita nalika semanten nenggih Sang Lurah Bagong ingkang jerit-jerit kamigilan awit padharanira anggenipun disuduk mawi tombak dening peranganing Prasata Kurawa ingkang namipun Raden Surtayu. Nalika semanten eling-eling Sang Lurah Bagong menika atmajaning Sang Lurah Semar Badranaya. Sang Lurah Semar Badranaya inggih titisaning Sang Hyang Bathara Semaya pramila antuk pangayomaning dewa sanalika Sang Lurah Bagong nampi kanugrahan saking ngersaning Hyang Widhi. Nenggih Sang Hyang padha wenang ingkang tium saking Dirgantara. Nama sidam sekaring bawana langgeng Panakawan Bagong nggir wayah ulun. Jeneng kita kuwi yektine duweni gegayuhan ingkang luhur. Sabab jeneng kita kepengin atmaja kita sak telune katelune pengin supayane kelakon apa kang dadi gegayuhane. Panakawan Bagong ulun jaluk kelawan jeneng kita. Bukakno lawang batin kita jeneng ulun ingkang bakal muruba kayiwanan kita. Satemah jeneng kita bakal kelakon apa kang kita jangka para kawan Bagong. jeger. Sapa ki mau nguncalke? Gir. Apa? Kuwi paku payung. Apa jenenge? Tombak. Ah. Rumangsane apa? Yo. Kurawa tekano kene kowe. Nek ngerti Bagong urip meneh kaya ngene kuwi, kowe gila apa ora kowe, Pak? Loh. Bagong wetenge wis gondres getih. Tak suduk tombak nganti tembus tekan geger. Lah kok isih kuat ngadeg? Kuat cah nom staminane jos. Aja to padake bintang tamune kae mau. Kae nek ora nggo pil ra iso. Lho. Parat kowe kok isih urip? Isih wae ana dewa welas, Bos. Lho. Nek ngono kowe wani tenan karo para Sata Kurawa. Sing tak wedeni saka dapurmu ki apa ayo? Wong urip ki anane mung apik karo elek. Endi kari sapa sing milih gelem dadi wong apik apa gelem dadi wong elek? Lho kowe malah mejang daki-daki kaya oh, ora sakakean cangku adugang cangkemmu moncrot kowe. Anggepe apa? Panas nae jatane saning pane bluslanat. Hei, menungsa ratatan Kurawa kowe tekano kene. Ora-orane Bagong wedi karo kowe. Ya iki bupatine Blambangan. Lho. Aduh, aduh, aduh mati aku. Aduh mati aku. Aduh, aduh. Oh, aduh, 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 mati aku. Aduh, mati aku. Oh, oh, parat. Aduh, aduh, aduh mati aku. Aduh mati tenan aku. Ah. Oh. Pas kowe. Waduh. Wah. Aduh. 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 Ngapa ya kowe iki? Aduh. Sing tak antem ora ngrasake apa-apa kok kowe njaling iki. Aduh. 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 Aduh ya. Ora jal ngantem meneh. Rumangsane apa? Wah, parat Bagong. Kowe dumeh kowe bar meguru anyar. Ngelmumu terus mbok gunake. Apa? Ngelmu apa? Ha? Ngelmu apa? Aku tak sudut tombake empan tembus tekan gegerku kok kowe ngarani aku ndek ngelmu. Ora sakokan bebangal. Aduh, ayo, aduh, aduh. Aduh, aduh, sing bener kowe iki. Ngantem ki sing alon wae, kanca-kancaku krungune mak gleng tandung-tandeng. Ngono kowe ki ra, kanca-kanca ki do ra dong sasmita. Oh, parat. Manggepmu apa kowe? Titenono. Apa mbok kira mung Surtayu sing iso mbok kalahke? Lho, aku iso ngalahke kabeh. Lho lah iya. Coba wis saiki ngantem aku sithik. Ki, ki cengelku ki antemene iki nya. Parat kowe meguru anyar gah. Aku keneng ilmumu awakku lara kabeh. Cobanen to. Aduh, ayo, aduh. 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 Ngopo ya ngene ora ngopo-ngopo kok. Nek kaya-kaya aku ki njengges kowe, aku nyantet kowe wong aku ora piye-piye kok. Parat kowe meguru anyar kowe. Nya wis ngantem meneh nya. Aduh ya. Aduh ya. Wah, edan Kurawa. Aduh. Aduh. Ngapa ya Kurawa? Wong aku ora ngapa-ngapa. Kono sing ngantemi sirahku dias-dias kok kono sing aduh aduh. Kene ora ngopo-ngopo, kene ora ngetoke kodam apa-apa kok ngene kok kaya anggepe apa. Yo rene maju Kurawa. Maju ora-orane aku wedi karo kowe. Tekano kene, oh, sak bapakmu, sak besanmu, sak mantumu, sak putu-putumu tekano kene. Lho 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 lho. Lho lho. Ora engko sik. Kok dadi aku iso mabur iki ngapa iki? Lho lho. Lho lho lho. Eh. Wah edan. Wong ora tau-taune mabur. Lho lho lho. Lho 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 lho. Lho. Piye piye carane medhun iki? Wah, jan. Wah edan iki. Piye carane medhun iki? Wah. Lho. Kok peteng? Lho iki ambles bumi to ki? Wah, ngleleng aku. Kurawa tekano kene. Aku entuk kekuatan anyar, tekano kene parat. Rumangsane apa kowe? Oh. Aduh, sepiteng iki. Lho edan parat. Lah kok dadi Bagong iso mabur iki piye critane? Kowe penasaran to ngopo kok aku iso mabur? Iya. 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 Aduh. Ayo sambat to kowe. Wah, parat. Menungso ora tatanan. Ayo ngantemo sak karepmu. Ngantemo ndi sing arep mbok pilih ayo. Menungso ora tatanan mati dring aku. Oh, kowe sik sing mati. Oh. Mati aku. Aduh. Mati aku. Aduh. Wah, edan, edan, edan. Anggepe apa kowe? Arep tok dol ya, arep tok dol ya. Aduh. Ki kur marake aku sugih. Lho, marake sugih piye? Ki tombak nayang ki nek tak kiloke rak iso entuk pirang-pirang atus ewu to. Parat menungso ora tatanan. Kowe tak tampani tumbak lah kok dadi ora apa-apa. Ora apa-apa wae Mas yo. Saiki nek arep perang bakune Kurawa versus Bagong. Wah, satu mungsuh wong 100 ora apa-apa. Parat. Aja mbanggep Surtayuda ora iso ngrangket karo kowe. Nyo rangketen cekel kowe. Bondo tanganmu krincung sikil mleboke pakunjaran. Nyo cekelen. Ayo. Iso apa kowe? Iso apa kowe wis tak cekel? Oh, iso apa matamu? Oh, tai. Jiger jenengan. Rumangsane apa? Iya, sambat wis tak cekel sirahmu, tak piting sirahmu. Anggepe apa? Anggepe apa aku wis iso nyekel kowe. Dursasana kae pancen njaluk tak buwetot nang. Oh, ah he he, oh ah he he. Kene wis cek dlang tok, balungane micek kabeh. Sing mayang tak iringi cangkem. Anggepe apa? Iya, sambat kowe Bagong. Ora-orane kowe iso lunga saka regemane Surtayuda. Mas, halo. Wah, parat iblis lanang. Anggepe apa? Ya, ndi liyane? Oh, wah. Edian Bagong leleng tenan. Wah, Edian Bagong gleleng tenan lho. Tak sawang saka keduan kok pamer le duwene kasekten. Mbok kaya aku, aku lho ming wantan, ngantem ngantem bres ya bres. Cah Edian tumebar meguru anyar terus pamer kekuatan kok. Oh, anggep ae Kurawa iki gumun ngono wae. Aku ora gumun, aku ora gumun. Yo, nyatane sing dadi nyatane wae yo. Kowe tekan kene kowe kadu arep karo Dursasana ora-orane kowe iso ngalahke Pangeran Pati Negara Ngastina. Sing jeneng Harya Duryu Dursasana iki aku werkudarane Ngastina. Ayo. Ayo muni kowe. Omong kowe. Aja nyepelekke. Lho. Wah, Edian iki pamer arep pamer ambles bumi lho. Lho, kok mung kari sirahe wae. Aku mbiyen iso dadi anakku mung sirahe tok sing tak lebokke. Oh, cangkeme. Oh, cangkeme, cangkeme. Aduh. Oh. Aduh, aduh. Wah, Edian ngilmumu ya apa, Endes? Wah, lah kok kowe tak antem sing kelalan sirahku. Cah Edian. Aduh, waduh, wetengku. Aduh. Wah, sing dadi nyatane ae, Dur. Mbangane kowe mengko ming kewirangan mungsu aku. Yo, kowe ngejak perang cara piye tak ladeni. Wah, wah, lah dialah kowe arep ngleleng, arep pamer kekuatan. Mbok kira aku ora iso ambles bumi. Weh, diomongi. Lho. Wah, Edian nyandi apa bocah iki? Munggah. Rumangsane apa? Wah, Edian aku malah merinding iki. Wedi kene Bagong terus jedul saka lemah terus aku dipethot. Mongko ming sak jahe. Lak isin aku, isin aku. Kowe tak bethot tenan. Iya, iya, iya ngalah iya. Aduh, aduh, aduh. Aduh, Mbak, aduh, Mbak. Aduh, Mbak, aduh, Mbak, aduh. Aduh, aduh. Aduh, aduh, Bagong aku njaluk urip, wah aku njaluk urip, aku njaluk urip. Wah, kowe ora ngajeni karo aku, kowe ora takne urip kowe. Aku njaluk urip, ngopo andekno mau nantang-nantangno, titeni wae kowe. Titeni kowe, awas kowe. Wah, Edian kowe arep ngopo kowe, kowe nyanti kowe. Ambles bumi, ora wong ambles bumi kok keweden ora. Awas titane kowe. Waduh, aduh, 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 aduh. Waduh, aja edan lho kowe. Ora, aku ora edan. Lho, lho kowe ngopo kowe ngrangkul aku kowe ngopo? Kowe ngrangkul aku ngopo kowe? Ora, aku ora ngopo-ngopo ngono. Waduh, yo, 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 yo. Aduh. Aduh. Aduh, lah yo, alah, aduh. Wah, kelakon ora duwe iki, aduh. Oh, alah yo. Aduh, aduh, aduh. Aduh, Bagong wae, balekke, balekke, balekke Bagong. Balekno Bagong, wah setan kowe. Waduh, aku arep nganggo apa nek ora tok balekke. Balekno Bagong. Nyo, nyo. Wah, ya balekno ki dipasang anggepe. Tak balekke pasangan dhewe. Ngene iki terima bongkar tidak terima pasang kok anggepe. Waduh, aduh. Aduh, aduh. Aduh, aduh. Aduh. Oh, aja mamput. Sakne ah tak balekne. Kok ndak iso ngopo-ngopo ngene. Wis. Oh iya kudune tak paku kok iki. Oh jane. Kene lulusan tukang. Ning kok wagu. Oh iya rong ditutup. Ah jan aku nek kon ngrusuhi Kurawa ngene iki seneng. Walah genek mereke meng krokodil. Ndekno kok nglelengi ra sebene. Oh ndi Kurawa liyane parah. Ben nang kene iki tak tandur. Ayo Kurawa sing rong maju do maju kono. Nggih man, nggih man, nggih man. Bangsat ya kowe ya. Kok kowe ngobrak-abrik barisan Kurawa. Kekakae nganti kakak Dursasana. Kekakae mbok kapake kae. Ngopo kowe ya arep melu tak gawe kaya kae ngono apa piye? Kowe arep melu kelangan masa depan. Kowe arep melu tak walik apa malan? Lho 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 menungso ora tatanan. Anggepe apa kowe? Kowe mung batur. Wong elek nyo tunggakku nyo. Anggepe lho to nyantol nang kene. Aduh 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 parat kowe. Aduh, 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 iya, aduh, aduh, aduh. Ngapa nantang kok malah ngenak ngene ngene aku ya melu mah kaya wong arep tinju ae. Bagong kowe keparat kowe ya. Kurawa tau brabrik Kakang Dursasana mbok ilangi lampune plentrong. Lampu plentrong apa kegeden kae ming neon cilik kok. Ming lampu LED kok. Kowe keparat kowe ya. Kowe keparat mbok kira Citreksa ora iso ngalahke karo kowe. Mbok kira Kurawa-kurawa iki mbok kira ringkih kabeh. Ha jan ringkih tenan terus aku kon muni piye ora. Saiki tak omongi ngene. Aku nang kene iki mung arep nganake sayembara. Linggo, linggo sing penak. Iya. Sampeyan kalih kula niku derajate adoh. Iya. Sampeyan niku Pangeran Pati, sampeyan niku wadyabala negara Ngastina, sampeyan niku perangane Kurawa. Iya. Lah kula niki kawula cilik. Iya. Saiki nek sampean mikir, iya. Ora ya ya tak giting ndasmu sisan kowe. Kurang ajar. Aku satra kok mung trimo digebuk nganggo uthik. Saniki nek sampean pikir, kula iki kawula cilik. Iya. Mbok jawaban liyane iya iso ora? Ora. Nah. Kula kawula cilik sampean iki priyagung sing estu luhur bebudene pantes kula sembah. Iya. Liyane iya. Anu, heeh. Nah. Kula kawula cilik, kula kepengin muktekke anak-anak kula. Iya. Saiki aku tak takon karo sampean. Arep takon apa? Nek sampean sebagai seorang bapak sing kepengin apa kuwi jenenge embuh apa kuwi jenenge sing kepengin melaksanakan mujudke cita-citane anake, nek ana wong sing ngrusuhi sampean trima apa ora? Maksude trima kepiye? Lho maksude nek enek sing arep ngrusuhi anakmu ngono lho. Trima apa ora? Mongko anakmu duwe cita-cita. Lho, gumantung cita-citane anakku apa? Nek cita-citane anakku gentho, mbok modar ya mbok ben anakku. Lho lho. Ora ana cita-cita kok gentho, cita-cita kuwi mesti sing luhur. Umpamane anakmu pengen dadi dokter, nek enek sing ngrusuhi anakmu, apa kira-kira kowe ya trima? Lho, aku ora trima. Aku ora trima. Lah iki kedudukanku saiki iki ngono e. Aku iki kepengin mulyake anakku. Srana aku berjuang arep mupu sayembara goleki ana ngendi dununge Ndara Abimanyu sing nguncak saka negara Ngamarta. Aku ki sebagai seorang ayah, aku sebagai seorang bapak, anakku kok diusik-usik karo Kurawa, lara atiku Citraksa. Ngapa ki tangane ngapa ki? Aku ora nyekel duit. Lho. Salaman. Aku njaluk pangapura. Lho. Acara apa kok pangapura bareng? Bagong, wonten dawuh Ndara? Tak pikir iki tumindakku iki luput. Terus sampean ajeng pripun? Aku tak pensiun dini dadi Kurawa. Aku tak ora dadi perangane Kurawa. Ampun ngaten, niku pekerjaane sampean. Ora wis ben. Aku luput. Bangane aku dadi priyayi, aku mau nglarani wong cilik kaya kowe. Luwung aku mikir uripe ngrasake kula aku tak ngrasake. Uripe dadi wong cilik iki kaya ngapa? Sampeyan arep ngrasake dadi wong cilik? Iya. Mboten sah, penak dadi wong gedhe kaya sampeyan iki ndek jabatan, lungguh ning negara Ngastina sekeca, sampeyan bendinane mangan roti. Benten kali kula-kula niki bendinane mung mangan gogek aking. Kula mangsane usum rendeng akhir tahun ngeten iki kula nyuluh bekicot kula masak dhewe. Lah justru kuwi. Bekicot kuwi seneng aku. Apa meneh bekicot mentah. Us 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 us. Ora kurang ajar lho sampean iki. Nek mburiku kepengin wong wis suwe ora tau nyawang bekicot mentah. Wis ngono wae, penakno lungguhmu, terusno gegayanmu, never give up. Apa kowe? Apa ya kuwi ya? Ora ngerti tembunge kae. Dene arep ngomong ki digunakake sik. Dasare apa? Dasare hukume apa? Kurikulum-kurikulume kuwi dienggo. Iya ya. Aku sesuk meneh nek arep ngomong tak nggunakake kurikulum kurikulum. Kurikulum kok ora. Aku njaluk pamit. Penakno lungguhmu ya, Pak. Mas Pardi ajeng napa? Mas Pardi jengkolmu mlocot. Mas Pardi, Mas Pardi. Bagong kowe menungso lah tatanan kowe Bagong. Ha ngopo? Durma Gati tekan kene arep ngopo? Kowe arep melu kewirangan kaya kanca-kancamu. Ora. Aku mau ngalep kowe supayane kowe bali ning Blengapus. Omahmu Blengapus to? Heeh, lha ngopo? Mbok suarane digawe beda. Angel ngapa nyuwarake iki rekoso. Suarane sing kaya kala bendana lho. Beyung surata talan Bagong. Nah, ngono pas. Anggepe apa? Beyung surata talan pun kawan Bagong. Anggepe iku oblak-ablik bali candura apa? Apa dikira Dulwa Gati lek iso kalahke karo kowe? Apa mbok kira Dulwa Gati ora wedi lek kon ngalahke kawula cilik kele batul Ponokawan gedibal pitulungan nyelek nyorok pripat. Ayo sabyata kowe ora apa kowe. Ha iya. Wis kawula cilik arep apa kowe? Ayo. Lho kok sik kaki. Oh, alah. Keluargane iki gek dikabari kok apike iki. Oh, kowe ngantemi aku. Diasdes-diasdes ning kowe ora sadar nek kowe ngantem aku rasa larane bali ning kowe. Nah, kowe ngantem aku diasdes-diasdes entek-entekane kowe kejang terus ayanmu kumat kowe pingsan ya. Yo Kurawa liyane kae. Wah, Durna arep minggat kaya. Dan Bagong gila-gilane. Edan. Bagong nek ora tak tinggal mlayu. Kelakon entek aku karo Bagong. Lah kok dadi digdaya nek kaya ngono Kakang Durna. Kakang Durna Kurawati kan mundur kemawon Kakang Durna. Arep nandi kowe? Hah? Arep nandi kowe? Kowe balik-balik teko-teko kok aku mbok cium anggepe ci. Najis. Sengkuni kok ngambung Bagong. Aku njak ngapura aku. Kula tiyang sae, Pak. Kula tiyang sae. Kula tiyang sae, kula tiyang sae. Sae-sae apa? Sae-sae sediane apa piye kok sinden. Sesukne arep dicoba apa ora mijil pelok, ora mijil ning mecicil. Kudu ayak mijil ning ayak bijil. Kula tiyang sae, kula tiyang sae, Pak. Ngapunten, Pak. Ampun dicekel nggih, Pak. Nggih. Ampun dicekel, Pak. Ora tak cekel nang kene. Wis ta didoke tangane, ora keju apa piye ngono kuwi. Heeh. Kene, kene lungguh kene, aku tak lungguh kono. Nggih. Ora minggat, mboten. Minggat tak saduk wetengmu ngono. Mboten, mboten. Aduh. Aduh. Aduh mati tenan iki, mati tenan iki. Ayo. Ditata atine. Nggih, nggih Pak Polisi, nggih. Udu polisi, anakku sing dadi polisi. Nggih. Aku tak takon karo kowe. Nggih, wah babae kecing, kecing ndasmu. Tak takon karo kowe, ngene iki carane menginterogasi iki kaya ngene iki. Nggih. Nggih, aja nemeti kaya ngono to. Nek ora pengen tak temeti ora usah ndek mata. Kurawa baris kae sing ngakon sapa? Nen. Kurawa do baris arep ngantemi aku kae sing ngakon sapa? Ha sinten? Sapa? Nggih, nggih, nggih. Aduh. Aduh. Aduh, aduh, nggih, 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 nggih. Sapa? Muni muni kowe. Nggih, aduh, aduh, aduh. Engko men-men mari engko mari. Nggih, nggih. Sing ngakon Kurawa baris nyekeli aku kae sapa kae? Kula. Sapa? Kula. Kula ampun jujur lho, Pak. Ampun dituthuk. Wo, kowe to sing nyekel? Nggih. Wo, pancen bocah kurang ajar. Aduh, aduh, aduh. Dasarmu apa kowe ngakon Kurawa nyekel aku? Nen. Dasarmu apa ngakon Kurawa nyekel aku? Nggih, sampean pantun kalian penemban Durna. Sampean pantun kalian penemban Durna. Ya. Aduh, masa kena. Aku wani karo Durna ki enek sebabe nih senggone. Ora waton ora mungkin aku wani karo priyagung sekelas Durna ki aku ora mungkin wani. Ning gandeng Durna ki ndek luput gepok senggol karo anakku, gepok senggol karo harga diriku. Gelem ora gelem ya Durna tak waneni. Kowe iki menungsa apa kowe iki ku? Kowe iki wong sing pikiran ngopo ora? Kowe iki wong pikiran ngopo ora kowe iki? Aduh, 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 aduh. Lebay, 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 lebay. Ben ora tak antemi terus etok-etok kelaran, etok-etok semaput, etok-etok kesurupan bareng. Anggepe apa kowe Bagong ya tak kandhake Kakang Durna mati kowe. Durna apa ora wedi ya? Anut lakuning Kurawa ngene. Ngeling ana patine Sang Abimanyu. Oh. Oh. Kakang Durna mati tenan Kurawa mati tenan Kakang Durna pripun iki? Depate sukune sampean kok mlayu-mlayu sampean pripun? Aduh, Bagong Kakang. Bagong napa? Bagong ing napa? Kakang Kakang. Ampun wonten ati sapa jenenge kula nek krungu jenenge awak kula mengkara kabeh Kakang. Aduh. Oh, Sengkuni kok malah kaya wong edan. Sengkuni kok malah kamigilan kaya ngono karo Bagong. Oh, menungsa ora tatanan. He, Bagong. Kowe ora kelakon minggah saka negara Ngamarta. Gelandang Sunda maneh mbuh dadi waras. Tatanan. Oh, keparat mangus main jajalanan. Bagong, wis sajak repane karo Begawan Durna. Sawangen. Sawangen apa sing tak gawa iki? Sampean betot. Oh, kowe nyepelek kowe anggepmu apa? Anggepmu iki pusaka mbyek-mbyek. Iki Kyai Sunda Manik Pamun sing satru sekti. Kawula cilik kaya kowe ora bakal kuat nadai dayane Kyai Sunda Manik. Mang tibake, Mbah, mang tibake. Mang tamake teng dadane Bagong. Nek pancen dalu niki kodrate Bagong mati kalian Kyai Sunda Manik, monggo mawon, monggo mawon nek takdire ngaten. Ning nek Gusti menghendaki Bagong dalu niki ora keneng napa-napa. Ora kening dayane Kyai Sunda Manik. Nggih, kula ora bakal kenging napa-napa penemban. Oh, nyepelekke menungsa ora tatanan Bagong. Sawangen. Sawangen lho. Wah, menungsa ora tatanan. Aduh. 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 Bagong, aku kapok, Bagong, aku kapok. Aku kapok, Bagong. Lenggah riyen, Mbak, lenggah riyen. Aku jono aja mbok pite. Lara Bagong, lara. Lenggah riyen. Iya, aduh. Aduh. Lenggah sing sare ditata. Iya, iya, iya. Sampeyan niku pendhita. Sampeyan niku priyagung. Iya. Kula mung kawula cilik kula ngajeni kalih sampean mang lenggah dhuwur pun, lenggah dhuwur. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang pindha kombang ngajaping madu sarene ing tawang ing om. Aku njaluk pangapura ya Bagong, aku iso ngapura mboten napa-napa. Kula niku ora tau kek saben kula dilarani ati kula kalih tiyang terus kula nggih dendam, kula nggih sengit niku mboten. Iya. Ning mung kula mung arep njarwani kalih sampeyan. Kula arep ngandani sekedhik kalian sampeyan. Ben sampeyan ora kesluru wonten dalan sing kleru. Iya, Bagong. Aku njaluk ngapura, Bagong. Nggih, pun jam kalih niki pun wayahe gara-gara jane. Iya. Ning ora apa-apa, kula karo sampeyan teng mriki tak wejang riyen, men sampeyan pokoke tak wejang riyen. Iya, arep sampeyan pendhita tak wejang nek kleru tak wejang. Iya, ora usah nangis. Sampeyan ngerti napa mboten bedane menungsa kalih tai? Bedane apa? Bedane menungsa kalih kotoran menungsa. Bedane menungsa karo regetane apa, Bagong? Nah, niku kula jarwake persamaane riyen. Iya. Niku wau TA1 niku wau dumadi saking panganan-panganan sing dikonsumsi kalian menungsa, panganan-panganan sing mlebu teng ragane menungsa. Iya. Mangibaratke ngeten mawon. Panganan niku diwehi urip karo sing gawe jagat, tumuli panganan niku duweni kewajiban mlebu teng anggane menungsa, mlebu teng jero awake menungsa niku panganan niku dipun kanteni dipun sangoni mawi wujudipun gizi ingkang namipun gizi. Iya, nah, mula ingkang kedah dipun dhahar menika panganan-panganan ingkang mengandung gizi tinggi, vitamin B, B kompleks lan sapanunggalanipun. Iya, Bagong, nggih. Menika kagem mencegah stunting. Ampun kaya sing nyaren nika. Nika sing dipangan senes makanan-makanan bergizi dadose stunting ngaten nika. Iya, iya, Bagong, ya. Limbahing menungsa utawa regetane menungsa, teleke menungsa dumadi saka panganan. Nggih. Ah, panganan niku dipilih lan dipilah kalian awak. Teges panganan niku nglakoni kewajiban ning jero awake menungsa. Dipilih ngibarate endi sing apik kanggo awak lan endi sing elek kanggo awak. Nek sing apik kanggo awak kayata vitamin lan sak panunggalane niku gawe awak sehat. Nek sing ora ditampa lan ora dibutuhke dening awak nggih dadi tai niku wau. Lara, iki kesehatan kok lara. Dadi regetane menungsa niku wau. Lah nek pun dadi regetane menungsa niku wau ora mboten diperloke kalian awake menungsa. Iya. Tumuli menungsa terus kebelet terus teng wingking, barang niku wau dibuang disiram ujung-ujunge teng jero septic tank. Lho tak takon septic tank niku mapane teng pundi? Lho, septic tank kuwi dipendhem ning jero lemah. Lah niku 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 babagan kotoran menungsa. Iya. Niki menungsa. Sakniki menungsane niki. Iya. Menungsa niku lahir saking gua garbane kang ibu dawuhing Gusti supaya menungsa menika supados napa? Sampeyan pendhita kudune pirsa. Menungsa linairake ning jagat iki supayane manembah nang ngersaning Gusti, supayane nindakake ibadah. Bener. Teges kudu nindakake kewajiban. Ya, menungsa urip ning padang kuwi sepisan lahir, loro netepi kewajiban, katelune mati. Nggih, nggih. Lah, setelah menjalani kewajiban, menungsa nek kewajibane pun entek niku teng pundi parane menungsa? Mati. Lah, nek pun mati, wong mati niku dipendhem teng pundi? Mong mati dipendhem ning jero lemah. Lah, sakniki padha mawon. Dadi antarane tai karo sampeyan niku ujung-ujunge mung mapan ning jugangan penemban. Wah, parah kowe. Kae pendhita cap cap kotoran manusia ku ya kae. Pendhita cap sepiteng. Ben. Wis Kurawa entek kabeh mung karyaku arep miwiti goleki ning ngendi dununge Indra Abimanyu. Le nduk lakon panjang kamu kabeh le.